Bapak, saya ngombe. Ini Kampung Tuon ini ya. Ini ada musolanya. Jadi musola ini kalau 16 KK ya mungkin jamaahnya cuma kisaran 16. Ini dekat Gunung Lawu, Bos. Gunung Lawu sana ya, Gunung Lawu itu Gunung Lawu. Jadi dekat sama Gunung Lawu. Ah, ini masih ada rumah penduduk ya. Rumah penduduk ya. Sini rata-rata bercocok tanam. Dan ini pakai tenaga surya. Listriknya pakai tenaga surya. Ini tenaga surya. Lanjut bosku, keliling-keliling udah ketemu 6 rumah. Ini tadi di Kampung Tuon, Sobat Pelosok Nusantara. Suasana Kampung Tuon, posisi di tengah hutan belantara. Kita kalau ke Kampung Tuon itu dari desa seberang itu, desa yang paling pelosok, kita masuk lagi sampai kisaran 4 kilo, 3 kilo ya. Biar semua nggak penasaran, nanti kita ngobrol-ngobrol sama penduduk Kampung Tuon. Gimana obrolan di Kampung Tuon? Kampung Tuon itu termasuk Kecamatan Slogohimo, Kabupaten Wonogiri. Simak ya obrolan kami sama penduduk terpencil Kampung Tuon Ngrapah, Setren Slogohimo, Wonogiri, Jawa Tengah, Indonesia. Buntu ya, San. Dalane buntu wisan. Rumah terakhir ya. Lah, lah. Iya, pite no. Kayak ngene. Hah? Ada yang punya mobil. Iki monyet ora enek. Wah, tandurane subur makmur. Hah? Piye? Ayo. Ya digoleki neh ya. Pite no metu anu no. Metu bane anu. Metu rantene no. Pite metu rantene. Kita lanjut ke atas ya bosku, kita lanjut ke atas. Bareng. Ning metu di aku. Nek jenengan pripun permasalahane? 351. Berarti jenengan riyin omah pertama gini niki, niki, omah niki. Kula kudu enten etan mriku. Oh, gek cilik ngono. Gek pindah mriki. Pindah mriki. Golek sing anu dalane rada diambah mobil ra. Oh. Itu gampang lho, Mas. Tiang pinten jenengan? Namung setunggal berarti. Dia namung kula dhewe selama sekitar belasan tahun. Dhewe. Nggih, kalih bapak kula. Kalih semuanya sak omah, Mas. Sak anak sak bojo. Nggih. Lah nek anu teng mriko numpak napa? Teng kota. Kota ya wis jaman biyen numpak truk nih. Tahun swidak wae isine truk urung aneng-aneng. Jenengan teng mriko tahun pinten lho, Pak? Dak 5. Ya ampun. Aku urung lahir. Lahir urung lahir jenengan. Urung lahir, Pak. Swidak 5 iki tahun 2000. Pirang tahun lho ya? Memang hitung dhewe. 70. Swidak punjul. 26 ta saiki. Atusane swidak 40. Nggih, swidak 1 tahun. Orang pertama enten mriki. Nggih. Gaben niku tambah niki tahun pinten niki? Niku sekitare tahun 90-an. Terus sedulur enten, Pak? Niku wong kok Ngawi malah nari. Hah? Kok Ngawi? Ngawi? Penjatan kabeh lho, Mas. Lah kok iso ya? Kuwi lor dhewe kula nggih sing nek wong iki kok Pacitan, terus wedok iki iso Ngawi. Nggih. Lah Sing sak tukune desa niku namung wong telunding lho. Sak desa itu sak kepala desa niku sing wong mriki niku. Niku martuwa kula lor niku kalih ponakan kula lor kan. Nek jenengan tiyang? Kula asli Setren. Oh, berarti nek sing kuwi wong Ngawi. Niki wong pundi? Niki ke Ngawi. Kae lor kae Pacitan. Oh, nggih. Wong Pacitan ki wong loro. Oh, nggih. Terus sangka jadi Purno Kulon itu. Listrik ini nembe, Pak. Nggih. Sekitar 2 tahun. Lah, tanah iki tanah sapa ya, Pak, nek anu ngoten? Tanah niki pun sertifikat milik sendiri. Lah, sing wong Ngawi? Si wong Ngawi nggih tumbas. Tumbas piran ya? Kan zamane semonten niku wong niku wong tua ya. Nggih. Nggih, barak niku bapak kula. Kan ceritane niku geburak to. Nggih. Burak mlayu rene. Ya kan terus burak kan terus di atas puluhan tahun kan ora digoleki. Nggih. Keburak niku itu napa, Pak? Geburak ini anu, buruan polisi. Oh, buruan polisi. Iya. Buruan polisi. Saya terima urip nek desa. Kok iso ngerti nek mriki enek wong ya? Lah, anu kan bapak kan padha lah tukang main to, padha ya tukang main apa kepethuk ning mainan kan ngomong-ngomong. Wis ah, Aku lah. golekno lokasi sing rada sepi ngendi. Saya melu aku ae, bapak kan. Bapakku niku mare pindah ning desa teng ngalas mriki niku namung pun etan niku asline kan desa. Ngindari anu arep leren leh maling. Niku lho. Lajeng tobat no acara. Oh, nggih. Tobat. Jadi ini ngedohi kanca ngono, ngedohi kanca. Terima mlayu. Asal usule ngene iku nggih, Ya Mas. asal usul aku niku. Dadi wong pelarian mlayu rene kabeh. Tahun di bawah 70-an iki wong maling sik wah. Kathah tesih. Kelas berat. Bapaknya kelas berat. Mateni wong 21, Mas, ora pernah kena rumah. Sakniki 21 wong. Sakniki, Pak. Meninggal. Berarti emang Jadi anu, jenenge njaluk oleh ra oleh dijaluk kan ora oleh paten iki jaman iki. Gedor ngoten. Mboten enten manuk sing apik-apik ngoten. Mboten enten, Mas. Namung manuk penten iki dereng usum. Dan iki anak jenengan iki wau? Putu. Foto. Sekolahe? Enten Surabaya mriki. Mboten sekolah? Sekolah enten Surabaya. Niku mak prei. Prei dolan mriki ngoten. Ten Sidoarjo pulang dhewe. SMA kelas 3. Terus nang pondok. Oh, alhamdulillah sejarahnya pitengahnya wong wis mbuh main, mbuh rampok, Pokoknya pelarian lah. pelarian wis mlayu. Nek sing anu keri-keri mboten. Nggih. Gur golek lokasi lemah sing ngombong. Ki wegah tran kan ngoten. Terus kan zaman biyen kan Nggih. kudu wedi, nek saiki malah maket dhewe. Ya karep kula. Anak putu kan akeh, Mas, yang aku kan pengen urip ning Katulistiwa, Pontianak wae. Lah, anakku sing siji ki nyambut gawe ning rumah sakit, tak jake wegah, aku trimo. Wis papat, lan sing telu gelem kabeh. Sing siji, oh, aku kok teko kono ora nek gawean piye, Pak, ora ndek gawean. Lah, aku mah terus. Nah, Jenengan teng peken pirang dina pisan, Pak? Teng Jatisrono. Alah, wong warung iki ngale-ngale oke lho, Mas, iki. Oh. Niki napa enten? Jakane jakane dalan kono wis payu lho, Mas. Napa nggih? Lah, apa jipang, apa wis godhong meso, apa mlinjo. Pun diparani. Kunir niku lah wis. Temu lawak, temu ireng wis kathah niku payu.